hari ini mau unboxing paket ya. Kan di sini paketnya seperti ini kan, bisa lihat. Guys, dibuka. Terus juga ini resinnya gak ada, aku tak blur. Resinnya tolongin. Ngoben iso tinggal video apa anak. Unboxing. Udah ya? Udah. Nah, kita unboxing. Ini adalah hadiah ulang tahun untuk kalian berdua. Kalian berdua lah orang 32 Reva kan? Iya. Nah, ini adalah kado dari kalian. Maaf sudah beda bulan. Ya urung Oh, wes Saiki cek April. Oh iya ya. Cek April tanggal berapa iki saiki tanggal berapa? Tanggal berapa mah? Ya, ya. 25. Oke, saiki tanggal 25. Nyayo tanggal 4. Terus kan ngadu dia guys. Cek tenang, sabar satu persatu. Karena aku ki gak ero kenapa ya. Iki apa jenenge? Iki dah yo, paket iki aku ki tuku ki mulai ya usah ulang tahun dah yo. Kuwi iki di cancel. Aku tukune dah. Ya soalnya padahal iki bayarnya iki gak COD. Aku langsung transfer nang ki lho. ketoke Pak tukang paket curiga mbek kowe. Aku curiga iki aku kenapa ya ya. Ketoke wajahmu mencurigakan. Dadi maksud tukang paketnya tak cancel saiki. Apa kowe sering pesen ning tokone kuwi mbok cancel? Tuku gila kayak iki aku roh helm. Aku udah tuku helm online ya. Helm Enggak. Bakul helm kan tidak hanya duwe toko helm tok ngono lho paham maksud kuwi. Dia punya toko master baju toko. Cancel ngono kuwi. Aku malah di cancel. Aku ki lho yo entuk barang tidak sesuai dengan produknya. Ora tahu tak kayak bintang 1 2 3. Yo wis apa yo wis. Kurang lebih apa aku di manusia. Ora tahu tak bintangin lho. Mas yo aku teko sesuai aku tak bintangi. Karena pikirku ngene, ini seller sampai untuk bintang 3 atau bintang 2 kan kuwi adalah merusak apa jenenge nama baik. Kepercayaan jenenge wong golek dhuwit kan yo kene-kene padha golek dhuwit ya. Aku ngesakne ngono karena aku yo bakul ngono istilahnya. Jadi aku yo tidak langsung tidak Apa tuh? Hitam-hitam bulat apa tuh? Helm. Kok tahu? Kok tahu? Ya lah bentuknya kok helm. Ya tapi kamu tak tahu tadi. Apa tuh? Buka dulu. Nyah, buka dulu. Ilang no kardusnya, Bu. Wes. Masa apa? Aku wis gila ya Allah, kayak anak wong ilang. Lesu kan ya enek ayam goreng, enek nasi, enek sambal geprek. Terus aku mbok kon piye? Tak gendong lagi nang katokku. Buka katokku. Kok iya jenenge sego ya ning Magicom. Ayamnya tutupan. Buka. Karglos. Buka. Satunya warnanya apa satunya? Satunya warnanya pink. Kuwi cetekane dibuka sih ayo. Jadi kan adikku kan biasanya kan diajak bapaknya untuk apa nih arani keluar kota dengan menggunakan motor kan. Nah selama itu digedek-gedek nak. Selama ini mereka gak duwe helm. Maksudnya kan. Wih. Anune buka to kuwi kocone kuwi plastiknya buka sih. Plastiknya buka sih. Bisa ya? Apik kan? Jadi ini aku gak warna helm guys adik-adikku. Karena aku ya bingung apa ngadu apa. Ya maksudnya kan iki sing berguna, bermanfaat ngono lho. Coba yo dipakai yo sing gak nek plastiknya yo. Wes pas, ceklekno, ceklik. Ceklik iki lho, iso gak? Bisa.
Ngono mamahmu muni piye? Adik cilik lah saiki anake loro ki ape ditukokno helm sing gedhi ngono ben kaya apa jenenge? Kepanjangan. Ben kaya ular helm. Nah, Yaya ya pas. Yaya pink. Yoyo abu-abu. Yo aku ancen jarak warnane iki warna-warna sing yo mereka gak tak kembarno langsungan menang-menang kembar terus kelompok kembar yo gak guys. Yo wis adekku sing wedok yo normale wedok yo pakai warna pink. Sing lanang yo normale lanang warnane abu-abu. Wes kuwi. Nek, babar pisan oh iki ngene. Apa kuwi? Enak. Iya. Ya mesti kan kamu nek pas perjalanan jauh. Nek perjalanan jauh kan bisa. Mantap. Iya, wis gowo ning bis. Lu pulang ya pakai motor. Emah wis pokoknya emah yo wis kuwi nggo nek jalan-jalan mbek Mbak Repa. Nganggo helm. Kowe kan biasa dikek ngarep to, kowe nganggone helm. Apik lucu, sesuk kan beli stiker-stiker dikasih. Ya ngono. Ya, tak beli stiker. Emah dek iki nek ning pati emah. Rungokno. Tuku dhewe aku gak usah tukokno. Rungokno kuwi. Ini siapa? Mbak Repa ngono. Yang siapa? Ayo. Ndek iki Alhamdulillah. Oh yo kae dono bayinya. Gone. Salam. Wes nang dono bayi. Dono bayi kan ana. Apik tapi ya. Ati dono bayi kae. Nah dono bayi kono. Wis kaget to. Ada yo pas warna pink. Nah, Jus eh. Saya abu-abu iki abu-abu sak tukokno sing warnane glossy kabeh ora enek sing apa? Dos. Tapi apik. Apik senang. Apik itu. Seneng ngene gini. Oh ngono. Oh, ngono. Padha ae yo enek tapi warnane putih. Iki jek enek berniat. Iya gak apa-apa engko nek dinggone pati iki ora enek. Kok nek nek pati tak tukar stiker iso tuku dhewe. Iya kowe. Emoh sing kuwi. Iki Emah iki iso. mau tak jane pati. Dino. Emah wis budal dhewe. Wis kok nek patine ya. Emah. Apa kok? Ya wis kowe rono nek pati budal sesuk diterno ya tinggal kene. Besok tak tenang kok ngomong daya. Iki juga wis SNI kok. Heeh. Sudah ada logo SNI-ne, alhamdulillah. Nek gak dipakai ditaruh situ biar gak ada debu. Kuwi aja dibuang, nek bar dipakai diadain ngono kuwi. Ya ora maksudnya nek ngono kan gak bleduken. Terus dipasang Ngono tok maksudnya. lindungi aku dengkulku. Hadiah ulang tahun lunas ya. Karek apa? Karek apa? Karek ning ndi? Karek ning ndi? Sekarang PBB bos. Aja jegur kali gelem. Gelem. Belum. Wis pokoke ning ndi pun Mbak Repa kemanapun aku ikut. Slogan baru ya. Kemanapun Mbak Repa Mbak Repa lo galak. galak ora apa-apa ya. Ngono mbok berat. Berat dok, ngono berat dok. Mas mana nang sedele kono. Jejer kowe kan di anu di. Ya wis dang. Dadine iki pokoknya aku ngai kado yo sing sesuai yang dibutuhkan kami arep butuh apa yo kuwi. Wis ora kado tentang butuh bling-bling, Pak. Beling nggak mbak nih kali aku? Bling-bling aku, Pak. Bling-bling iku yo suamimu ah yang membelikan. Aku membelikan yo aku ae panci. Ngono ki ya. Hotel. Betul. Kan model bling-bling kan, kilau-kilau kan. Kilau Iya, itu, ora? kilau. Ayo ngono kuwi aku membelikan yo sing panci. Hotel seperti itu. Sekali-kali dikasih anak apa salahnya? Iya, masnya lihat situasi dan kondisi ya. Kan Iya, gitu. amin. Tong anak. Jenenge wong ki gak ro rezekine. Moro-moro repang kutuk beyuk sak-sak ngono gak yo. Wah, amin. Gak aku gak yo kecipratan dan tapi kowe nek keciblukan sasak tetep yo klenger panggo di rumah sakit, Pak. Oh, ngono. Heeh. Yo ngasih, Dik.
Bare patakoki. Duduk. Heeh. Aku menghindar, Mbak. Tamong iya. Nek kejebran buk sak yo sakit tak batek sik tak go mlayu. Lagi tak tulungi Repa. Kan tak delikno sik kira-kira sing nibani apa? Kandhani Bunda nek tiri ngene iki tak omongi. Begitu kejam to. Ibu tiri. Seneng ora? Seneng warnane? Jadi besok nek nipu nek dijak bare Pak kotor. Dijak bare paling nggone keluar ataupun dia nek mama diajak mama, gak apa-apa Dek, diajak mama ning pati kali-kali nek mama adik lagi liburan ini gak apa-apa. Saya batang Mbak, betul Mbak. Potong. Ini kok. Kakak juga potong. Potong-potong no. Delok apa power panis kok ngono dipotong mamahmu ngarepe tok, Pak, delok apa? Aku yo iren mbek mamaku iki. Kok motongno aku lho yo mau aku dumbakane sing budal. Kok iso? Nah potongno mah dipotong dhewe delok iki. Deloken. Deloken mangan dirap ngono kuwi. Menceng. Ora kena penceng kuwi. Iki munggah terus mudhun ngene Dik. Kayak aku nek motong ponene salah. Udah ngono nek aku heran duwe pemikiran kondi wong apa potongan lanang nek terus dibathok ngene lho. Heran aku. Dek sing penting gak nutupi motong ngono pikirane Lah ndek. gugurne ngomong. Ngomong piye? Yo potong. Cewek-cewek dikon potong kecuali Krisna Abi Putra. Karena wis gundul. Soalnya wis bar Oh, wis cukur. gundul. Wis kok. Nanti Ngono. Ya wis ya. Sesuk Minggu ya. ya. Sesuk minggu iki, Pak. Heh? Sesuk minggu iki. Lah iya, kan nek sini lagi kan gak iso. Berarti kan minggu agendanya adalah menyenangkan mereka berdua. Seperti itu. Apa menjekurno apa? Aku ya ada janji kan dengan kan yang Indomaret tenda ya, Indomaret sampai aku mama. Itu pas tanggal tuwek dan Dek kalau saya ikut mama masuk yo. Kenapa ya Mbak? Mereka mesti tergoda jajan aku ngomong ngono. Lah terus nanti nek Mbak Repa gajian, kamu boleh ambil jajan, aku yang ngomong ngono. Tadinya nunggu Mbak Repa gajian ae yo. Iya Mbak. Tapi Mas bener Mas koyo ngene lho yo, marahi bocah koyo dia itu bisa menekan keinginan sing memang istilahnya itu masih bisa di sesok ngono lho, gak sing darurat dang Mas. Koyo maksudnya kan ngono enek sing darurat memang darurat, kepentingan itu harus dilaksanakan sekarang ya monggo Mas kan dipaksa boleh, tapi kan koyo iki yo. Oh gak apa-apa le Mas kan iki Mbak Repa kan belum punya uang toh, belum gajian. Nanti nek wis gajian, jadi harus dibiasakan kayak ngono. Jadi biar anak itu nggak gampang tantrum. Jadi nek sithik-sithik dituruti kan ada keinginan, oh berarti ki aku ki wong aku nek nangis loh dituruti. Oh aku nek gulung-gulung loh dituruti. Jadi itu pembiasaan yang membodohkan anak. Nek menurut aku loh yo. Terserah Mas teh sing pola didik orang tua sing gak apa-apa aku ki kerja untuk anakku dadi piye-piye mbok piye-piye tak usahakno pokoke anakku ki nek nangis yo kudu tak turuti, ada kayak gitu ada. Mungkin mereka itu koyo alhamdulillah si Yoyo tidak didik seperti itu. Nah, ya Mas teh ada. Aku kan ngomong ada tapi kan tidak semuanya toh. Pola didik orang tua itu masing-masing dan punya pola sendiri-sendiri. Lah aku yo aja terus di sana. Walah yo wong kok pelit temen ambek anak kok direwangi anake nangis. Wong njaluk jajan ngono piro sih? Yo aja ngomong piro sih, kan maksudnya kan bagi orang yang berkecukupan bisa bilang begitu. Tapi untuk beberapa orang yang memang kayak nunggu ada gajian, nunggu uang lebih, kan kudu membiasakan anak kayak ngono. Dadi iki bukannya apa jenenge anak sing kudu mengerti wong tua yoga, cuma kan kita mempelajari sejak dini lah. Begitu. Boleh ambil berapa Dek jajannya? 3 atau 2. Dan membiasakan tidak boleh Yang mahal-mahal. ngene koyo wes los juga
Ojo enek kata-kata ngono ki. Tidak ada aku yo, tidak ada. Aku maksudnya sedikit ngene iki aku yo ndek adik yo sedikit mengerti. Oh, berarti sono anak mendidiknya seperti itu. Iya, maksudnya kan pembiasaannya, Apa jenenge, Dek? Boleh ambil jajan tapi ada batasnya. 3 Nah, kayak ngono ki. sampai 2. Nek 3 nanti itu 2 atau 2 atau sampai iya, 3, nek enggak 3 itu sampai berarti 2. kamu boleh ambil yang besar-besar. Heeh. Tapi 3 nanti yang sedang-sedang atau yang kecil-kecil. Dan itu semua jajan Ada tidak 1 yang besar. Nek semua 3 itu atau 2 itu jajan, tidak boleh ada mainan. Kayak ngono mesti kan dikandani to. Dadi ki oh, berarti ki pola didike mbakku ki kok ngene, aku kudu koyo ngene. Terus aku ki nek koyo ngene mbakku gak seneng dadi bocah ki mudeng ngono lho, Pak. Kan begitu toh. Terus nek ngomong pengen main, aku yang ngomong nek pengen main berarti the time zone, bukan beli mainan. Mainan ngono ki. Dengan main ngono kan daripada tuku mainan kan ngono. Mending kan main ngono. Omong ceromono aku isi saldo 100.000 kan kuwi ya wis mencakup kabeh mainan untuk kan kalian berdua kan ngono. Iso sampai mbake bareng ya melok main kan ngono. Terus Adik senang, kakak pun riang. kemarin juga tak omongi pengen sing ning time zone apa pengen sing iku lho, sing kinarah lho ndah. Iya. Sing apa jenenge? Mandi bola. Mandi bola sama apa kuwi sing Apa? Kuwi lah pokoknya sing itu kan heeh, bolane mbek ngono di tangane kan lah akeh. Iya. Tapi ndak ada koyo basket ngono kuwi, Dek. Jadi tentukan pilihannya kalian. Iku harus salah satu tempat, gak boleh sing satune melencong rono, satune melencong rono harus Sing sing satu. ngetutno ki lho. Dadi salah Harus siji jadi nek satu. misale Adek pengen mainan besok sing dilihat gitu, dulu, pengen heeh. sebelah sini apa sebelah sini. Kan dari kaca depan kelihatan, dadine iso memilih. bisa memilih. Ya wes guys, Tuh. seperti itu. Ini mereka wis bar makan, wis bar apa, wis apa ya kita pasti HP. Tapi engko bakalan yo dibatasi kok guys adikku yo mudeng. Ora sing langsungan edan. Engko nek sama anu wis selesai taruh ya ditaruh. Mesti kan biar mereka juga paham. Ojo terus mesti kabeh gak oleh ki yo enggak. Mesti ki dikasih tapi ada batasnya dan ada aturannya gitu loh. Seperti itu. Iya bulet. Soale iki kabeh nek dibiasakno los ki terus dadi tantruman bocah iku. Aku 17. Ingat di tantrume, maksudnya tantrume bocah-bocah kuwi walah. Aku terus langsung membayangkan diriku. Piye? Sumpah ndak koyoke kita harus hidup beda ya. Menikah itu tidak dengan laki patriarki. Edan dah, sumpah edan dewe sumpah. Gila. Apa-apa mbok aneh, pakane gak iso menangani sama sekali belas. Bento. Iya bener, maksudnya dene terus mari ngono nek ngomong aku kan golek duit, aku gak usah perlu mengurus anak. Wah. Tak bunuh seketika lupa. Bunuhlah dia, Pak. Tak serahkan pada yang kuasa. PR apa? Wes kena penutupan apa kok ya? Ya wis guys, itu next konten yang gak kalah seru berikutnya ya teman-teman. Terima kasih sudah menonton. Penutupan, 2 menit gue. Sudah menonton channelku dari awal sampai akhir. Terus juga kalian banyak banget yang nge-support. Ayo Reva banyain konten sama Mama dan Bunda Dewi. Madep rene ah. Oh iya lali. Kayak kok nek diujat aku gak tanggung lho ya. Banyain konten sama Bunda Dewi. Ya guys, next. Ini hari ini alhamdulillah Mama dapat pesanan. Ini jam segini sudah selesai, jam 11. Dapat pesanan dari Mbak Indah 15 porsi untuk nanti habis Timnya. Untuk timnya. Jadi makannya gue digaweknone Mama kayak esuk. Iki jadine kok nek wongane wis dadi. Wis ready. Wis ready. Terus juga apa jenenge nek sing ngene Bu Yuni itu katanya Jumat depan ngono. Apa jenenge tapi iya. Tapi dari Bu Yuni itu sing 25 di parakno. 25 nanti tak suruh Mbak Bu Yuni, sing 25 kok kene gundomno sing ning Putra. Saya belum dapat. Ini betuku ora no. Merah. Ini merah. Ya gak apa-apa kan nek misalnya dia pengen merah kabeh yo. Semua merah enggak apa-apa. Iya kan kene kan ya wis. Tapi nanti yo nek misalnya dibawa ke merah kuahnya itu tolong dipisah. Iya, nek merah tak pisah wi. Soalnya ini kan terdekat langsung tak bagi-bagikan dimakan. Dan Yang merah tetap dipisah. Tempatnya kan rata ada yang itu. Belum tahu udah Rodol. coplok.
Wes piye ku Wes apa nih? guys, ngono ya. Pokoknya terima kasih juga yang sudah melarisi dagangannya Mama Susi yo. Thank you so much. Terus juga nek kalian mau apa berbagi ataupun yo gue mang pesen boleh banget langsung hubungi ning WA aku. Ya, boleh banget kok guys. Mau berapa puluh dan ratus kita ready. Iya. Iya benar. Ready, gas. Ya wes teman-teman, terima kasih. Sekian dulu konten bawah juga api di kuat kita semua pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye, bye. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.